papan lan swasana. Ceklok. Lho, apa ceklok napa niku? Cek lokasi. Menika. Nika nggih, pambiwara panatacara sageta mindeng papan ingkang prayogi kagem ngayahi gati sarta nintingi. Nintingi napa nintingi? Nintingi nggih. Mboten perlu nggih ha. Nintingi swasana ingkang perlu eguh pratikel tinamtu kadosta swasana menika regeng menapa sripah. Lajeng siang menapa dalu kawontenanipun para tamu. Nggih menika ugi kasaweganipun paraga sanes. Kasaweganipun pasugatan lan sanes-sanesipun. Hemut wingi nggih pambiwara menika anggenipun makarya kerja tim. Kerja tim. Ampun kumingsun iso merantasi dhewe, mboten badhe kelampahan. Kedah pirsani. Oh, tiwasane aku arep nganyari. Lek ku ndandake. Jebul aku mau takon nuansane. Ingkang dipun kersakaken mangke swasana menika Surakarta Hadiningrat. Nah, panjenengan sampun pirsa saderengipun. Jujune aku tekan kono. Lho, tratak kare madhep rono kursine rencana madhep rene. Tak aturi pirsa kersa upama ora nggih ribet. Ngaten nggih. Lho tamunipun 500 jere. Kesupen dereng bentuk panitia. Nah menika panjenengan saged mindeng ingkang ngaten-ngaten menika. Kang nggih. Kinten-kinten cetha nggih. Cek lokasi menika perlu mboten? Perlu sanget. Nggih, lalajengaken cak-cakanipun pakarane panatacara. Nah menika wonten 9. Monggo prayogi migatosaken lan budidaya pratelan ing ngandhap menika. Pamanipun panatacara sampun rawuh ing dapukan panitia utawi pamijining ayahan murih makertos cengkurungan gatining acara utawi adicara. Kinten-kinten mathuk mboten nek pambiwara kok randhat menika. Panatacara kok randhat ning macem mboten. Gugup sedaya. Mohon mboten sah kula drendreki. Mangke panjenengan mboten estu dados panatacara ning malah ditata cara. Malah nggih nika. Kula lajengaken mangertos urut-urutaning tuwin peprincaning adicara. Mun jelas nika. Wong saderengipun sampun wonten rancangan utawi randon. Salajengipun adicara menapa, sinten ingkang tanggel jawab, sinten ingkang ngayahi, kados pundi cak-cakanipun lan uba rampinipun. Kelebet wekdalipun lan sanes-sanesipun. Kedah pirsa utuh gembleng. Nggih. Mangke menawi wonten ingkang kirang pirsa, lajeng kula dipun candhet nggih. Menika awit menika kantun dudutan menika. Wingi-wingi sampun kula aturaken. Ngaten nggih. Kula lajengaken panatacara sageta ngacarani sedaya acara. Ampun ngantos panatacara malah dipun padosi tamu. Badhe lagu menika mangke wonten pasrah tampi utawi badhe lagu menika wonten peparing pitutur luhur. Lagune rampung pambiwarane ilang ning mburi. Ije ora tanggung jawab. Mas, badhe niki sabar aku mang dhisik urung sarapan kok. Ben ditunggoni tamune. Dipotong lho Mas, ora wedi wis lunas. Ampun ngoten. Nggih. Kula lajengaken sageta ngacarani sedaya nggih. Nggih nika. Wingi kedahipun sedaya ugi kanthi apal. Nek kepeksane dereng apal, catetan-catetan lah tetep napa menika dipun sawegakaken ingkang saestu. Ampun ngantos jingkleng ngeten. Nuwun para tamu sedaya. Kakung miwah putri ingkang ampun ngaten. Sithik-sithik mawon. Lirik ngaten sampun cekap. Ngaten lah sak mangke wonten malah ingkang kadang-kadang kaniman menika le nyondro niku malah ngangge
napa nika HP ding ngaten nika lajengaken panatacara sageta mratelakaken utawi nyebat samukawis kanthi leres lan trep upaminipun babakan asma gelar alamat lan sak panunggalanipun ampun kersa menawi dipun paringi cekakan mangke ingkang pasrah cinten nggih Mbah No ampun kersa nek Mbah No saestu mboten menapa-menapa menawi Mbah No sanesipun ingkang menika njenengan aturi babaring sedaya pasrah badhe lumantar Mbah No dumateng Mbah No monggo kalodhangan sautaipun kula aturaken kok Mbah No kok jauh urung pirsa monggo Mbah No anggenipun badhe paring pasrah isih mboten kersa kami panggil kepada Mbah No isih ora kersa nah nggih jebul sasampunipun dipun papak jenengku ora no jenengku ku Karsono iki ana gelare Dr. Andes Karsono SH MH nggih mila nyebat asma kedah leres pirsa nggih maksudipun nggih kula lajengaken menika kantos dudutan kok lajeng ugi kelebet napa nika kelebet papan palenggahanipun alamat ingkang cetha salajengipun wonten malih panatacara tumanggap tuwin nuhoni karsanipun pamangku gati aja karepe dhewe takoka sing cetha karo sing digawe ingkang dipun pikajengaken ingkang kados pundi menawi panjenengan boten sarujuk nggih saderengipun dipun rembag mangke wonten temu Jawa nggih Pak oh wonten ning temunipun kula badhe ndamel model piyambak dadi balangan suruh mangke kula dawaken wingking dipun jlentrehaken ngantos napa ngantos wonten guyuping rembag menika lajeng panatacara tumanggap tuwin nyembadani tuntunanipun pamurbeng pahargyan padatan menika sampun dipun pasrahaken dhateng pangarsa panitia sinaosa menika sampun cetha pirsa langkung prayogi saderengipun ngaturi tata cara ingkang badhe kalampahan ugi sampun menapa menika sampun cocokan leres nggih Pak menika mangke ingkang ngendika Pak Soekarno oh nggih nah nggih wantun menika wonten ewa-ewan nggih ngaten kedah upami nggih catatan sampun wonten nggih bilih wonten boten wonten ewa-ewan jenipun nggih gampil Pak Soekarno dipun aturi mboten kersa awit wonten ewa-ewan wah sing ngabari telat Mas mboten Pak Soekarno Pak Raharjo mang ora kondo nuwun sewu anggenipun ngabari menika dadak ing kalepat boten kula nah timbang wonten ngoten ndak nggih sekeca nyuwun pirsa bilih menika saged dipun sawegakaken saderengipun salajengipun panatacara mamprih tumataning pahargyan tuwin sageta amurba swasana tansah njumbuhaken swasana wingi sampun kula aturaken klebet wonten ing tuntunan Sabta Ema kinten-kinten tabuh 8 menika abdi nikah saderengipun 7:30 menika wonten pasrah tampi namung kewala ingkang pasrah ingkang tampi dereng rawuhipun nyarengi Bapak Naib nah menika kedah saged murba swasana menika nggih tetep dipun biawarakaken mboten menapa-menapa saderengipun abdi nikah menika ngenut rantaman ingkang sinerat kawontenaken lung tinampi namung karana wekdalipun hanyarengi rawuhipun Bapak Naib saking keparingipun ingkang hamaugati perlu dipun rumiyin abdi nikah
Nah, nek kurang mantep gitu tambahi dalam apa? Sarujuk nggih. Nggih. Ora ana sing muni mboten, ora ana sarujuk nggih. Nggih. Matur nuwun. Nah, nika mangke upami wonten ingkang napa nika? Ngenut raos adat menika wonten ingkang kirang. Mosok durung ana pasrahan kok wis diijabke. Mboten sah ongkok-ongkokan. Menika murba swasana. Nggih, Pak. Menika gandeng panjenengan rawuhipun nggih nyarengi. Wau mlebetipun sampun kula anggep wonten pasrahan nanging nembe mawi basa sasmita, basa isyarat. Kanthi mesem. Mlebetipun sampun wonten ngeten panjenengan nggih sampun ndingkluk menika ateges kula nuwun nek diterjemahke monggo-monggo menika kemawon dipun anggep pasrah tampi ngeten nggih upami kok tasih wonten ingkang kirang tatake kursi adep-adepan biasane nek sing ngoten iki yang sepuh ngangge basa padintenan ngeten lho di kula niki di pasrahi besan kae masrahke nika mantenipun sampun rawuh jare jam 8 sampun dipun ijabaken. Oh nggih. Monggo menika sedaya sampun jangkep enggal badhe kula ijabaken. Lah syaratipun menika, nah nggih nika kesanipun menika pasrahan ringkes ngriki mratitisaken. Ingkang saksi lenggah lajeng niti priksa jati diri nggih panaliten cek administrasi mriki rampung ingkang pasrah rampung mboten katawis mangke basa jangkepipun bilih dipun kersakaken wonten malih monggo ngaten pirsa murba swasana nggih pirsa nggih ampun dipun kulinakaken menapa menika dedrek pradongdi rebut balung tanpa sumsum. Wong panjenengan menika rawuh menika ngrukunke bocah loro nika kok. Menika suwenenge mboten kanten-kantenan kok. Malah sing tantang-tantangan malah sing mboten badhe nikah. Lho sing ora nikah kok malah do gelutan. Nah, nyemputi ngaten mangke sedaya saged dipun damel ngemong ing swasana. Lajeng ingkang langkung baku panatacara menika prayogi wonten paraga bantu. Pirsa nggih, paraga bantu menika mbeta piyambak saking dalem menapa nyambat napa nika? Napa? Nyambat saking panitia. Nah, perlu nggih menawi kersa pangarsa panitianipun mboten menapa-menapa. Ampun dipun ayahi dhewe, untak-untuk. Mangke kirang napa nih? Kirang napa nika? Logikanipun mboten lepat. Nanging napa? Etika, estetika, riwari jekaron perengat-perengut. Nggih menika ngaten nggih. Monggo menika dumugi sak mangke sinten ingkang badhe paring pandangan. Monggo. Sampun nggih.